Dan pembukaan YouTube. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita review makanan bekal. Bekal dari Ayang Bebek. Kita buka ya. Tapi sampean mbok nikahi tenan to, gak mungkin dulanan to. Yo to. Yo, engko mungkin dulanan. Kita buka yang bungkus pertama. Ada kayak kuning. Yo apa iki? Coba iki. Lah, nasi ternyata putih. Nasinyel iki. Nasinya lo kita tutup lagi. Tapi nemasanmu gak kempel. Goni lo. Sambelnya gak bisa masak sambel lagi kita gitu, eh. Terus sambelnya sasetan. Gak doyan sambel anu. Wah, sorot doyan. Ini jadi nih. Tapi no, no. Ayam. Senang sambel ini dia. Ayam, tahu, telur gitu. Kita tahu ini mau goreng sih ya. Bu bareng nindok. So mateng iso ya. So mateng ya. Satu ndok anu ke lo tosari lo. Iya. Apa wiri sih ayam dan tahu dikasih telur. Tahu telur ini. Ayam ebe. Hey. Uhuy. Gaya cemburu nih netizen tok iki bakole. Oh, sego goreng. Nah, Mas Bu kan nek anu kan ngene iki nek wong nom-nom. Mbok nek mbokku kan gak ngene. Biasa gak to. Ya pokoknya sego digoreng ngene kae. Kita makan nasi goreng saja. Yang dibungkus wis. Ngapik dong bungkusnya. Telas kabeh wis. Ya yo. Ayo roti bakar. Wis masak apa mesti lebumu? Ku mau iso rewang makan apa. Teng kono jenenge ya rewang-rewang ngene. Ayo dipangan bareng. Apa to kae? Timbang rasane gorengnya koyo apa iki? Coba dimasak gorengnya. Aku tapi gak mood. Masak ndang mangan. Ayo di-review. Wis ndang ta. Kok gorengnya tok iso jumbo campur kuwi ris. Kita ben... coba nasi gorengnya dulu. Iya, ngono lho sumpen. Iya iki. Enak. Terus terange mergo iku pasane nang gurimu e. Sing goreng kuwi gaya wedi muni enak-enak. Enak. Apa? Rasane gak enak. Yo mung gak enak. Enak. Enak ngene. Enak. Jadi gelak nih ngene, Bang. Yo ora. Lah piye? Enak. Minum tak nih, ris. Pas. Minum. Wes aku tak man gedang ke. Iki ndek lho. Wes aku ndang. Mana? Pisang dicampur sego goreng. Jorono-rono iki. Pisang X nasi goreng. Iya rasane wis gelem wis. Review. Review kaya sing ning viral wi. Soto Marimas iki anu Nutrisari. Ya toh. Sing anu angkringan wis lho. Rasane. Tantangan iki nasi goreng lawuh sego lalu apa? Pisang keju. Gua sambil harus nongkrong. Oh cuma campur gini. Gua sak sendok terus buat pangan bareng karo gini juga. Ceklen dong. Ya jelas. Kita coba ya. Iya. Yeah. Pisang coklat, topping anggur. Anggur. Plus dan nasi goreng gini. Nasi goreng lauk pisang coklat. Perpaduan yang sangat ekstrim ini guys. Iya, ada pedes-pedes, manis-manis. Enak. Enak ya. Wong Bali malah mangan sego putih. Ini karo kates jinggo. Katesnya mateng. Kates mateng. Mawe kuwi. Jumbo. Yo kurang pergo diet apa. Nah, budheku tau mas sego sambil karo semangka. Ya yo kuwi yo enak yo. Tapi semangkane piye? Semangka mateng. Yo semangka mateng. Kita coba lagi ya guys. Ya. Gila deh sih. Jajanan viral nek engko viral awakmu kudu gawe sego goreng. Engko mbok lawuh iki lho. Kene wong golek ireni lho ya. Sego goreng lawuh pisang goreng pisang keju. Eh, perpaduan ini. Apapun makannya tetap pisang mantan jadi sandingan.
Apapun makanannya, lauknya tetap pisang mantan. Ya. Aslinya ngono teh. Tapi sik blibet. Lha ge, ayangmu gak nyoba ge nasi goreng plus iki. Gak wani, gak wani. Jelas kena masa isu ya. Awan yo sing aku ngomong. Yo ki anu to Ris mergo tepak kita keringet to. Ora iki lho. Apa? Eh panas dilebone yo ngono to Ris. Anune, apa jenenge? Oh, dilebone dhewean. Kene ne lho. Yo soalnya memang langsung tak lebokne, panas langsung tak lebokne. Yo timone lho. Ki mau soalnya dingin. Oh, dewean tok tak keprak. Kok goreng yo bawang tok kok. Heeh, gak apa-apa dilebone dhewean. Yen apa? Lha opo angel mangane? Hah? Manganmu angel kok. Kira nenek bawange. Kok napa? Ya ancet tak keprak. Lha napa? Lha napa bawang napa? Tak gedeg. Awe lembut. Ya nak gedeg ya nak lembut juga to. Kalau kok arep becer kan ngomong. Keprakmu apa bisa anu kayak kaya wong ngene-ngene Cina kayak bisa Cina ombo kayak. Ombo. Kowe duwe we. Nek. Prek ngene. Gak pecah apa mejamu? Gak, kan gawe telenan. Tenengane ora nyolot to? Iya nyolot-nyolot iki. Nek terus dikukuti ra apa-apa tapi. Mending ngenekno nek masake ya. Teken lagi tek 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 ngono. Santene Ris, jang. Opo kae? Nek ini Ris, ndoke lo coba. Yang viral ya no apa dinner anu makan dinner Sony bete ya wes jangan lu tanya jawab pelangganmu jadi kena cukup apa sih ya aku tahu tuku aku tuku mbak yang ngerekam kalau aku seneng no kalau kau yang patuh tapi wes siap orang yang ketinggalan di wong-wong ya itu ya kamu kau cuma dekat patuh senangan. Seneng tau ki. Penting bumbunya lembut. Jadi apapun makanannya, yang penting berbau amis ini pagi masuk. Tapi bumbunya lembut. Kenapa tau bumbu lembut kira? Bodoh saya rasa amis. Ya kaya apa jenenge? Apa? Ini kayak cukup goreng, gak bawang, gerabangnya diisi, ini kayak. Gak seneng gue. Yupi segera enak. Roboyo mau bawang dikeprek roto. Oh, dicampur daun bawang. Wih. Aku neng mah tahu gaya nu. Bumbu jangkep kayak tak goreng. Tak goreng garing to. Kok nek kumangan karo kuwi to. Enak iki. Malah koyo jelantai ini lho. Terawamu tahu goreng iwak to, bumbu tumbar kayak. Ya kayak. Kayak kan nek garing kan enak to. Aku nggae bumbune to. Aku kan tuku iwak ra kuat. Tak mangan Ris, tak gaya dulu. Ayo kius mulai terang ya, aku tak mulai ya. Ya. Terima kasih untuk makanannya hari ini.